Alah nggo ceng kok. Aku nek wis dicek terus ceng. Lah apa nih sing ceng? Limane lho. Wah. Ya ora nggo ceng tetep cek. Wis gak nyanyi rasa cerewet kok. Nah, ngono kuwi ces ngono lho. Ces po cus. Cek. Nah, sing bener cek. Ah iya. Cek. Ceng. Sisan kok. Kowe meng arep mancing aku tekan kono kok. Mboten lho nek. Wis ora iso wong tak gek ces gek lagune apa kok cus malah cek barang. Ayo cek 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 gemek-gemek. Heeh. Kaya nek ngajari nabuh lho, cek cek ceng cek cek ceng. Cek cek ceng. Bela, nek jeneng titik-titik notasi telmo ngono kuwi lu telu titik licek mo ngono. Alah nggo ceng kok. Aku nek wis dicek terus ceng. Lah apa nih sing ceng? Limane lho. Wah. Ya ora nggo ceng tetep cek. Wis gak nyanyi rasa cerewet kok. Iki kene. Ra sida ndak timbilen. Wah, iki meng nyanyi sithik wae nek karo duit ngalupe ra jama-jama. Ya mau wis tok keki ya. Wah, jan cilaka iki wis. Tulung nek laline deleh colongke iki. Iya. Kuwi sing sepatamu elek ora. Ha wong kancane ijek akeh kok ya senengane tatin ki ora. Sesuk-esuk bali lho kuwi. Bali pira? Lho, kowe sesuk tak nehi amplop, terus kowe nyusuki 50. Dadi sah. Jenengan ki kurang sugih apa piye? Ning 50 kok. Iki ki lho, nggo kas karo nggo jatah ibu-ibu warangga. Lah iki kula mangke nggih mlebu kas sing 50 ki. Kas sinden mlebu 50. Sing ngomong sapa? Pinjam terus. Ora tau simpan kok. Niki sing Sritenan nang pasir Lengger Banyumasan dijogeti kali Mbak Tatin saking Pak Kajari Gunung Kidul. Hah? Matur dhewe. Sing kinten? Pak Kajari Gunung Kidul. Pak kula ora iso. Kok ora iso piye to? Ngadeg sik men kita. Kanggo ngadeg. Nganggo kok. Iya, alon-alon. Iya. Iya. Nyo, tak tambani ora? Lah wau Mbak Ika ora nyanyi liwung ditampani. Berarti aku ora nembang kuwi ya tetep tampani. Ya, tampanono. Wis. Nek ana dosane sangganen dhewe. Ora apa-apa dosa. Lah iki ra kenal dosa duit ki. Ya duit ki ya kenal dosa, ora kenal dosa, bayar ora nganggo duit ya dosa. Bayar apa? Lah upama pembayaran sesuatu nek ora nganggo duit ki, ora nganggo duit ya dosa. Niki lho. Aku ya kudu tok leksanani kuwi banyu. Ika enggak lho. Ming Banyumasan kok. Ming eling-eling sama eling, kaliya maning. Ya. Aku ya tok iso. Wis kono kowe minggat kono ning ana. Lah piye ta? Mong ya tok. Ngopo dandan kok ming ya tok. Dandan apik-apik kok ming ya. Iya. Lah kan joget lenggere ra iso. Ayo sak joget-jogete Pak Kajari wis marem kok ya. Ganti liyane nggih Pak, nggih Dito Pak Kajari yang mana? Pundi Pak? Kok do acung-acungan? Iso ngacung ora? Hah? Oh, kurang ajar ya. Lah yo. Kowe nek musuh Pak Kajari muni ngono, Tatin besok ke pengadilan. Kenapa? Kesalahan saya apa, Pak? Kamu menganggap Pak Kajari tidak bisa ngacung. Itu melanggar pasal 521. Lah iso mboten, nek iso ya ora apa-apa kok. Ya. Pripun Pak gantos nggih Pak nggih? Pak. Pak. Weh. Wih, karo Pak Kajari kok, weh. Kaya karo kancane ora. Lah mboten ngendikane. Ayo adoh kok ya mau Pak Kajari. Tapi iku lho niku. Kon bengak-bengok ya ora wangun. Iku lho. Ya. Ya. Atok ganti apa? Napa Pak? Gantos napa Pak? Kowe sapa piye?
Oh, Banyuwangi, Pak. Ya. Nggih. Banyuwangi. Ah, kok beda? Ya. Lah napa? Maksudnya nek Banyuwangi iki ya dite tampane 50 bae. Ya ora. Kok kowe ya ora piye? Wong jaluke Banyumasan kok tok ngetanke bablas pol kono. Ayo bingung, Pak. Ya mah kudu ragate tambah. Kok ragate tambah piye? Aska ngulon dadi ngetan. Ora akalmu. Lah iya ta? Iya. Maksudnya Pak Kajari wis stand ning Banyumas kok kowe nyanyi ning Banyuwangi kono ya ora ketok. Ya tak jak ten Banyuwangi nggih, Pak. Iya. Yo sabar, Bro. Cilaka. Kapokmu kapan kowe? Ah nggih bawa mboten? Heh? Nggih bawa mboten. Ya nganggo bawa. Ya. Mambiat mayun eman. Ngapa, Pak? Piye? Darder ngapa? Apane? Kae bapak-bapak. Ambo takonono dhewe. Sewarane Dong apa lho, mbok menang. Gending pelambyangan. Ya kae iki asine ming do kae wong kok semono gedine. Lah kan sepira? Maksude karo sindani-sindani iki kowe lemu dhewe to dadi penonton ki do batin. Iya. Batin apa? Ya batin ki kok kae. Kae nek nggawa saiki cocok. Padake apa? Ha iya. Nyeram bayi noswan tara Banyu pianyu wangi kelana kenang wetan segara. ya iki Pak Kades Harga Mulya. Iya. Ya nyuwun lagu Tresna Waranggana. Lagu menika kagem sedaya pamirsa spesial kangge Rama Camat Gedang Sari. Malah aku tak matur karo Pak Kades sisan. Pak Kades kula menika mboten beto keyboard kalih bass kalih kendang dangdut dados nek tembang-tembang kaya ngoten niku mboten saged. Mengko ndak sesuk Adi Sowan Mrono wis dijagake lagu-lagu Banyulangit malah terus kabeh malah. Iya, ngono ya, Mak. Mula ya dadi pamirsane Pak Kades wae. Ya, malahane ya, Mak. Dijelaske ngono, Nok. Ya. Mbok menawa Pak Kades, ora nggawa campur-sari wis ganti wae. Alhamdulillah. Iya. Kene awake dhewe pokoke ngladeni sing klasik-klasik wae. Ya. Ya. Lar lan kidul alas angker kang kaliwyat lewyat Pelambyangan. Pelambyangan
melyaring melyaring taman Sarinuswan tara ya tibake gerajakan po anu manut gelang alit lah kowe iki apa-apa manut ya Tin sing duwe ide ngono lho gerajakan po gelang alit gerajakan nah ngono kuwi ces ngono lho cus po cus cek nah sing bener cek ah iya Cek. ceng sisan kok kowe meng arep mancing aku tekan kono kok mboten lho nek ora iso wong tak gek ces gek lagune apa kok cus malah cek barang ayo cek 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 gemek-gemek heeh kaya nek ngajari nabuhe lho cek cek ceng cek cek ceng cek cek ceng Bela, nek jeneng titik-titik notasi telu titik titik 5 ngono kuwi lu cek cek mo ngono. Ala nggo ceng kok. Aku nek wis dicek terus ceng. Lah apa nih sing ceng? 5ne lho. Wah. Ya ora nggo ceng tetep cek. Wis gak nyanyi rasa cerewet kok. Omong wae. Cang ceng cang. Yo, mangga. Tuh dados. Pinggir
Wis, aku manan. Ya. Ndak silak lali aku wis oleh jatah. Weh, bali kene. Ra sida ndak timbilen. Wah, iki meng nyanyi sithik wae nek karo duit ngalupe ra jama-jama. Ya mau wis tok keki ya. Wah, jan cilaka iki wis. Tulung nek lali ledele colongke iki. Iya. Iya wis ben. Ora apa-apa mak, wis ben wis. Wis ora berkahi pokoke. Wis yang sepatamu elek ora. Ha wong kancane jek akeh kok ya senengane tatin ki ora. Sesuk-esuk bali lho kuwi. Bali pira? Lho, kowe sesuk tak nehi amplop. Terus kowe nyusuki 50. Dadi sah. Jenengan ki kurang sugih apa piye? Meng 50 kok. Iki ki lho, nggo kas karo nggo jatah ibu-ibu warang kono. Lah iki kula mengke nggih mlebu kas sing 50 ki. Kas sinden mlebu 50. Sing ngomong sapa? Oh, kowe aku tuk laporane sinden simpan pinjam kowe ming pinjam terus ora tau simpan kok. Niki sing entek-entekke ming tatin, Pak. Ngono nyilah-nyilih. Iya, potongane kok loket ngono ku wis. Potongan kok kaya loket ora. Iya, iki engko dipasrahke kas wiyaga. Wiyaga ya kudu entuk jatah. Nek sawirane akeh niki wiyaga entuk jatah, sinden entuk jatah. Kuwi engko kek wiyaga lho 50 ya. Iki pokoke tetep tak urus mbok ben ra urusan. Mak, wis tangon sakku ya. Jebuk dhewe nek wani. Wani, ayo tenan. Akon. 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 Mikir to, tak jukuke. Nek aku nekat. Rene cepet wani ra. Iya, nek aku nekat tak jukuk tenan lho. Jepuken? Asli? Asli. Iki ora dikasuske lho iki. Ya manut Bapak, sapa kae Pak mau. Kajari? Heeh. Ayo maku. Kowe nek Pak Kajari Bali. Apa sesuk-esuk? Dah, nek wani ya saiki. Emah. Isin aku. Ya wis ki ndekku aja direbut. Ya wis peken. Tukokno sego mledhis. Wis pokoke tak pujawu tukoke sego mledhis, tak tukoke panganan ku ya klenyit. Tak tukoke sandangan tak ngundodok suwek ya. 50 ki entuk sandangan kok. Weh entokno ondrok. Iya. Tak tukoke sandangan, tak tukoke ondrok tak nggo gegenen ning omah kobong. Kobong obroke ben. Iya. Nek kobong neh piye? Ya ben. Nek bahaya no. Ora, mung kobong kok, Pak. Mung keselamat sithik ning krowak ngono wae pokoke. Pokoke apa sing tak tukoke iki barang apa wae cacat. Ora apa-apa lah ben isis. Iya. Ya. Iki Mbak Neti ketua panitia nyuwun langgam ngimpi. Ya Pak Sunata. Ya. Mangga dipun aturi, mangga Mbak Neti Sunandari. Ya. Ngamboroe. Ayo jumeneng heeh. Lah tertib kok ya kancane do ngadeg kok ora ngadeg. Nggih, Pak. Kaya lagi ngeremindok wae ngono. Iya. Langsung, Pak. Ya bawa kok langsung. Pak Sunata mau pesen wanti-wanti karo aku. Kula nyuwun langgam ngimpi nggih. Anu, Pak sing nyekar Mbak Neti. Oh nggih siap. Iki isih ana kok. Lho. Iki. Namung niku tok napa, Pak? Tulisan. Ana karo iki. Ya, lho. Nggih kula niku. Heeh, mesti tak paringke pokoke. Tak dadiya sego enak. Sip. Dadiya tak tukoke panganan ya maregi. Tukoke sandangan tok anggo ketok ayu kae. Wis. Amin nggih, Pak. Tak anu pokoke tak sepatani. Esah Mary. Ndongake dalange nggo aku apik-apik. Aku nek Nek yang sing 50 mau tukoke sego mledhis yakin. Padahal ora tau tuku sego. Ada tuku apa? Nggo tuku daleman. Hah? Berarti kowe nek tuku murah-murah ya tinggi. Mosok 50 entuk sak pasang. Kene gampang dedel. Bedah yakin wis ta yakin. Bedah wis. Tak pujekke bedah. Mbok wis lemejekke iki. Ya, Aku sudah duduk loh, sudah Ora baik-baik. urusan aku tetep lara ati aku ora omong kok.
Mau nek tak paringi 50 kowe muni, "Sampun Pak, kula wau sampun diparingi." Wih, sinden jujur. Aku ora ya. Aku lah ya jujur lho. Nyuk. Meneng wae lho ora omong nek wis ya. Ora iku. Ayo Mbak Neti. Tak tukoke daleman bedah. Bedange. Ben. Ayo Net. Pokoke iki berkat Nek, tampani sik no. Ayo. Berkah. Tukoke beras ngenget sak cepuk iso dadi sak keluarga. Amin, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun kalih jenengan pepalih Pak Sunoto nggih, Pak. Karo Pak Sunoto, aku nak ming lantaran. Matur nuwun nggih, Pak. Tambahi, Pak. Wes kok kaya ngono kuwi kowe jan. Golek ana sing bengok-bengok karepmu lho kurang. Matur nuwun kok jan. Ampun, Pak. Ampun. Sri Tinon Ya. Ngambara ing awang Sajai karo Tatin ditukokke pulsa ketara utek HP. Tukokno pulsa ora ana sinyal. Sakit hati aku pokoke malam. Ya. Bebasan tanpa tepi. Ya. Nara baseng. Iki Pak Sunoto mau ya wis dawuh, pinjang kula nek pikantuk rejeki kula ajeng nimbali Pak Dalang sak rombongan. Amin. Dipujek-pujekke. Ya. Mega mibar ngidari jaga ngulandara nglamara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi ya sirpat seripit lembeyane mrak kesimpir nek nganti iso gawe renaning atine Pak Sunoto tak kei kaos. Setu, Pak. Aku kuwi ora sanding kok ndak. Oke kei kaos apa. Aduh. Yo, rasawe. Ya. Sripat
Isih rada kaku. Aku ibu rumah tangga sing tertib e. Oh. Apa iya? Gek piyaine alus karo piyai kakung ra tau jangkar kok kondang dutan ya ora iso ming apa ya ming sithik-sithik. Iya. Ku nek karo sing lanange basane mlipis. Dahar, Mas. Ngersakaken menapa? Kopi napa teh? Toh, adati ya wis ora iso berekspresi total. Monggo nek ngersakake monggo. Maksude kon maem sing aku ki monggo ngersakaken dahar monggo. Apa sing lanang monggo sing lanang kerase ra jamak-jamak. Pantanduk. Akadur mbok injih. Ayo. Lagu ya nek basa iki lagu. Malah guyu engko malah. Heeh. Dos pintu, anu dos pundi? Dos pintu ora. Gua pintu lah. Saiki sing liwung, wah pamundutan liwung ki ana pirang kertas akeh banget ya. Didadekke siji. Kita tampilkan Ike Nurjangis. Ayo kowe, kok sapa iki? Sip. Ibu Prastiwi. Wo, piye gagah gedhe dhuwur. Penonton ingkang ngiring mriku rada mundur Mas, rada mundur. Ngatos-atos lho. Nek pun ya ngeri iki. Nggih, mangke ndak kepancal nggih, Bu. Nggih. Nyun sewu nggih, niki wong tua malah kon liwung. Ora apa-apa kok ya kowe iki. Nuruti wong edan niki lho. Wong edan dengkulmu melocot kowe. Wong edan ya apa-apa njaluk aku, njaluk bayar njaluk aku kok wong edan ora. Edan ora? Ora? Oh ya wis tak kira edan. Ya anggape aku nang kene iki edan apa piye? Gak omong dhewe, diwangsuli dhewe, guyu dhewe iki wong edan. Ngopo nyukurke? Jaluk Citra. Ya njaluk. Kowe kok kaya-kaya wong biasa. Aku Mbak Yuku dadi mesti karo aku ya sak penake dhewe nya. Nih. Mbok nek 50 liyane 100 kok. Iki pira? 50. Iki pira? 50. Iki pira? 50. 50 tambah 50 pira? 100. Ayo nya. Oh. Pedhek apa kowe iki?
Nek ngene iki malah dadi 200. Iki pira? 100. Iki 100. dijumlah 200. Ah, ya. Agene ya gelem kok Ya gel duit e. Ora gelem. Berkah ora iki? Berkah. Ya wis. Nggo tuku sego wareg, nggo tuku sandangan wareg, pokoke minta incim ming siji tok kae. Iya. Berkah yo. Ayo kancane sapa niki? Lah sakarepmu, Milya. Oh, nesu e. Sapa? Durung maju dhewe nesu e. Eh? Yuk, maju. Allah wong aku wong tuwa wae maju kok ya. Ki wong tuwa wae kendel. Ha iki cedhak maratuwane kok. Kae rak bojone Mariono dalang sambi pitu kono. Jaga imit dheke. Iya. Ya ora apa-apa ya, Nak ya. Ayo golek-golek 100 yo ngono. Heeh ya golek decat abot ning kene iki yo. Mbangane buruh gendong iki wis. Ya. Wis lampungi dhewe pas. Tak tambahi engko rampungi dhewe. Oke, beres. Ngono wis sinden ki sing semangat ngono kuwi. Iya. Ayo Wahyu ya ora gelem kok. Aku gelem waton dit yo. Dadi liwung atiku. Ya yo jogete. Dadi wong bagus dadi yo ati rintang siang dalu. Datang besok Sik, tak andani lho. Aku iki megal-megal ki nek bodimu apik. Om bentuke kaya kotak sabun ngono kok. Iya. Kok gayane nganggo wagu. Isin aku suwe-suwe. Tenan aku. Aku suwe-suwe ora bangga ning isin. Aku nganggo ngepot-ngepot barang kok ya. karepmu ya apa karepmu wis. Lho, kok sakarepmu piye? Maksudnya arep nek apa wae karepmu tak trimo. Ya tak trimo, ora trimo piye kowe? Ora. Ya gelut yo. Ayo nek wali. Ma. Ama. Aku gelut ro kowe tenan kaya ming nguleng-uleng sabun. Anggere bajak kene merucut rono. Bajak kene merucut rono. Wah, menungso kok bentuke kotak kaya Engko sing tak pejat ngonamu ya mulas. Ya, mangga. Sabda Pandita Durna. Sabda Pandita. Mugi Gusti wilani. Tresnamu bakal dinawa mati. Ayo bener wi. Iki cendole. Mengkari golek cawete. Dawet. Oh, dawete. Ayo cendol semono. Cendol dawet. Cawete sapa? Hei.
Wong wedok omongane kaya cemplung neraka. Ayo ngancani kowe. Kita berdua di neraka. Mah. Omongane kok tramclung ngono. Emah ora sudi jajar kowe. Ngopo? Kowe dhewe wae. Aku nglipur wong akeh, ganjarane akeh. Engko tak jak kowe tetepan. Kok dijak piye? Nek ning neraka. Kek anguk-anguk tak kenekke. Aku agak nganggo tok kenekke aku nyengkah set. Tetep tak tarik modiar kowe. Pundakmu. Edan lah. Aku arep nesu wong kuwi Mbak Yuku. Lah biyen sik ngedusi aku sik ngatoki barang ya dheke. Wah ayo saiki tak dusi. Gah. Emah ora teneh suwe. Mentok ilang-ilang ilingi. Biyen kira kaya ngene lho. Edan. Ayo, Tak nggo dolanan. Ngapunten nggih Pak Lurah, nggih niki sinden cangkeme elek. Nggih, yo mangga. Dadi wong bagus padha ati rentan siang dalu. Bokong. Dalange. Seno. Seno. Ono pandangan lumayan kok emoh. Pandangan apa? Kok ngono kok lumayan. Kaya didungi bagor. Anggap ora. Iya. Emang tetep ra tangetke. Aku wis hafal kok aku. Iya, mesti ngono kuwi kok. Dendame karo aku ya wis ben. Ya ora apa-apa. Kowe tak tambahi. Tak tambahi engko. Ya, nuwun ya Le. Kayak gini sih. Ya. Yo meneh. Kok gitu. Anu, iki sing terakhir ngejak kanca, Tatin. Sing nggo duit 50 ra bayar. Oh, ayo. Dikutukke. Butuhke. Heeh, diceneng yo, jak yo. Ayo. Yo, digandeng. Nek ra gelem ditantang gelut. Kula pon PW di sini. Aku yakone bose. Agak diparani. Kuwi iki apa-apa ditung, tak omongi. Dit 50 kowe tetep doyak ket sesuk. Nek ora tok lunasi. Oh, dadi Apa ya? tak bandem ambyar. Ayo wis. Ayo. Dijak Tatin kuwi. Ngelunaske sing 50. Engko ben segane ora mletis. Kula rese. Nah. Rangkul. Oh, ngece. Oh, kurang ajar kuwi. Ngece nek kuwi yakin. Pelecehan kuwi. Mbak Yu kuwi ora trimo aku. Apa ora trimo waniye? Lha kowe iki Mbak Yu kowe kok kowe ngrangkul njur Lah ya asing tak rangkul ngono lho ning sebelahne kliwat. Iki mbiyen godhog wedange tak goleki. Kok terus mau Balesku kuwi. Yo, tekan ndi? mbah Tekan Imogiri. Sabtu pagi
apa kowe mengesahke kok. Aku 200 e. Ayo sak ngarepe iki Mbak Yuku kok wis tok ece barang. Ora ngece. Ngene. Lah ya arep Aku ngerti ra, wingi iki godhog wedange tak golek ilang kok. kok saged. Aku ora yo aku godhoge wedang arep adus ya ngono kuwi. Yo kowe iki nang ndi to? Bur nang ngisor kompor meneng wae ngene iki. Wis ahli ngene kok ndak dosamu. Aku nang kene. Wo tak kira jligen aku ya. Apa ning iki nggih? Wis. Wis yo. Kasih dong meletes ta? Ora, wis. Ya. Enak pokoke. Alhamdulillah. Tok tukoke sego ya enak, tok tukoke panganan ya mareki. Mar tok tukoke apa? Daleman. Pas dinggo. So, Edi Penny kan. Iya. Enak. Yo, ayo iki jame wis mepet. Yo. Mengko gara-gara dibajutke Gojek karo mbak-mbake. Sritenan nang pasir